ngapuranen yen durung bisa nemoni lan uga ora merga aku wis lali tresno sing ning ati iki isih tak ugemi nganti sok kapan anggonmu bali abot sanggane lakon katresnanku bebasan gayo lintang langit sapitu senadyan rapi so ngilai rasa atiku aku ra bakal langgar pagereng ayu DM aja kambang sing tak tandha 20 taun kepungkur urip moyo senadyan atiku acor rino tak sirami wengi ra kendhat memuji nanging aku ora kelakon bisa duweni tak lilekno senadyan apa batinku wis pinasti dadi kerise uripku senadyan ra bisa ngilai rasa tresnoku aku ra bakal langgar pagereng ayu DM aja music IJB profesional audio diucapkan terima kasih Jandu Tewong Talos ngapuranen yen durung bisa nemoni lan uga merga aku wis lali tresno sing ning ati iki tetep tak ugemi nganti sok kapan anggonmu bali apa sanggane lakon katresnanku bebasan gayo lintang langit sapitu senadyan rapi so ngilai rasa atiku aku ra bakal langgar pagereng ayu DM aja music kambang sing tak tandha 20 taun kepungkur urip moyo senadyan atiku acor rino tak sirami wengi ra kendhat memuji nanging aku ra kelakon biru duweni tak lilekno senadyan apa tatinku wis pinasti dadi garise uripku senadyan ra bisa ngilai rasa atiku aku ra bakal langgar pagereng ayu DM aja music monggo joget bapak ibu monggo DM aja music
ayo goyang ngapuranen yen durung bisa nemoni lan muga merga aku wis lali tresno sing ning ati isih tetep tak ugemi nganti sok kapan anggonmu bali abot sanggane lakon katresnanku bebasan gayo lintang langit sapitu tresno sing ning ati isih tetep tak ugemi aku ra bakal langgar pagering ayu asoy joget monggo Bapak Ibu sing tak tandha 20 taun kepungkur urip yo senadyan atiku acur rino tak sirami pengira gendat memuji nanging aku ora bakal melu duweni tak dilakno senadyan abot batinku wis pinasti dadi garise uripku senadyan ra bisa ngilai rasa atiku aku ra bakal langgar pagering ayu aku ra bakal langgar pagering ayu